Intene gubuk. Heeh, gotel larang kok, Dik. Ya Lah gubuk-gubuk gak apa-apa. Sing penting keturutan. Nggih. Ora ketimbilen, ora kukulen. Intene gubuk. In. Inten. Wah. Dalem. Ngene lho In ya. Berhubung wong dhewe ki rapate disetujoni karo wong tuwain. Ayo Sam. Lah ki ana gubuk mbok ayo gubuk tok In sak diluk wae. Nanging aku njaluk kembang dhisik ya Sam. Iya gak apa-apa. Kembange anane ya kembang klora to In. Ora apa-apa sampe. Wes iya In ye. Lho kok akeh getahe ngene Sam kembange. Lho, wes sanane kembang klora arep ya In ya. Iya Sam. Iya, tapi nang munggah gubuk dhisik ngono In. Iya sampe. Loh, lah kok ana garangan Surabaya In. Iya. Ya gak sido In gagal Tunggoni kok. Gagal maneh In. Garangan Surabaya cemelek. Apa Inten? Apa kowe tresno Oh, Inten.
gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gebek kae kebak cerita tengah wengi nganti jagat rino aku deh iya senajan wujud remang beksi agawe brantaning ngati alos manis tor wis wingkat golek isi podang cenar iba bunga ing atiku nyanding bisa awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing disayang mebeng-mebeng miteranggone goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen liya sing
gak gelem lilir. Mokal ati ko kebimbang liyan yen si podang antudot ati kebranan keramendang ati ketanso yontok tak senani son tikat bulute ndo ser Mas kudu melok gini babat kae ayo bareng-bareng babat lo iki hei ayo batuk batek iki ana sing kledak-kledang iku kari ayo tindane ayo bareng kakak loh ana sing kebreset lho mentret maneh lho lah kok koncone dhewe gak apa-apa wis budal nang babat bareng-bareng ayo budal Capriyo melo to gak lho mentret melo to gabal kita terlihat banget kru Salma nonton Mas Firman nonton Iqbal Bal bojomu jero meneng tuwek sekarang belere ya Bal ya oke matur nuwun Bal iki gambarku kok ketono lho Bal saka petek lah iki digali wong yo perkara iki meneh lak ngeleki gebruduk babat Bal ya sekarang lahir lah aku piye aku elok aku piye elok aku elok dulu gak apa-apa aku bagi guri gak apa-apa sepi suasana
dadi lelamunan senajan tora mistro tondo mata sing tak tapa senajan amon sepele semut ilingake kabeh labete kaya rembulan lumaku amandangi wanci dalu kaya temetes sing banyu demake kangane ngatiku kae tondo mata mertandake hatiku tresno senajan nate gawe tak simpen ana kamarku dadi sungai amreng sliramu tak simpen ana laciku liya waktu tekaleke temu Cih, kira-kira terbanjir pun Bapak Arena Babayan Tomo, ini wonten Bapak Mode Cikitelu Pak Sarul, wonten Sumber Wungu Cikitelu mangsa ketiga wiwit lumagung para narkarya akeh kang padha deres angel pancen angel mangsa ketiga kesume wanci rendeng walapati wala padha ketagihan mas tua enam mas legi rasane mas tua tarma demi tarma demi pancen nyata tua tuban bos kaloka Bangsa katiga wewet lumagung Nara para karya kang padha deres
bocah nangel mangsa kate kooseme wanci rendang para pati wala joget takian dek to anom dek lagi rasane dek tua tarman pinggire kali ayo moblong bocahe arepan pelem dipacut kena lemahe arep disusul gak ana bocahe minggat malah waru doyong dik iya mas doyong nek desa babat bocah sing ayu moblong saiki lak kok jarene minggat soal bedah ora didondomi aku gak susah masih gak mbok tunggoni mulia dik merasa ditunggoni ya dik aduh dik waru doyong ya dik doyong kabotan labu bocah ayu moblong saiki pinter dodolan tahu numpak becak gak no batale bareng rasa penak kok takok tunggale cili-cili walai ayo moblong rame duwe sapa dik rejak pepel dicampur gula anane tega ninggal digawe gelo lha aku piye waru doyong dik doyong ning tengah sawah bocah sing moblong saiki ora ana ning omah Gresik Surabaya dadi sejo ngersula pamit mulih mesti kula
jantiku tobat yen to ati digawe kuciwa batin kula betenila yen to nganti mung disiyang tombo ati iku lima sawarnane maos Al-Qur'an angen-angen samanane kaping pindho salat bengi lakonana kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat nyekap mangan lawan ngombe kaping lima pikir wengi kang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi ya terima kasih share Cih, kalau terangkat nih wonten luar negara, kayak panjenengan Mas Omek yang ada di Malaysia. Aku bantu keterusan Mas Tejo, Ayat Desa, yang wonten London. Nah. Oke, panjenengan terusan Abah Swati, yang wonten Kalimantan Tengah. Segitu Abah Swati. Garangan Surabaya.
ora katon Keton. masa ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luwe saka aku sing bisa nyenengke esuk kate mulai jamu. Awak iki jenanget. Jamu yu. Ayo yu. Nang jamu yu. Jamu godhonge kelapa
apa wis suwe dik aku ora ketemu bareng ketemu yo gak mapo-mapo tukana jajan apa wae kae bakul dik yen durung entuk ya jajane semangka ini semangka tak pelong gak deh ditari duda joko sapa wae terus yen durung entuk karo Mas Gunmo belancong aling tukana dik iya Mas jajan apa ae nek gak kudir aku ya emoh iya karek ditareno perawan rodo babat sapa-sapa dik tenan po nek gak sing pinter nyindir terano aku ya emoh ya dik jajan apa wae jajan apa durung entuk jajane terong kok jajan kok terong kok dik ditari duda joko sapa wae aja sundul bolong gak yen durung entuk sing pinter gero alah sing gero ku tukang kampus tukana dik iya Mas jajan apa apa nek gak semangka aku ya emoh ditarekno model rondo sapa-sapa dik nek gak pilihane gremo aku ya emoh pilih dong aku mau mantep nang jajan apa wae dik jajane sentek jajane jajane gedang ada sentek kok pundut tas ya sapa wae yen durung entuk karo panjang kendang ya Pak dik langsung tukana dik jajan apa wae nek gak klopo temayang aku ya emoh ditarekno dudo rodo prawan sapa-sapa nek gak rodo sing legang aku ya emoh lila aku ya dik pamit mulai ya oleh dik hati-hati ya dik ya mesti kula sok ben kumpul maneh tujuh done lah aku piye nek gung jodone mugi enggal antuk suling wong kang bisa ngladeni slirane najan abot jroning ati ninggal dingko Pak Marto ayem tunggu bojone bengesuk nani nanging tadi kados pundi Pak Jago gak meloro iki aku iki sak terma nglampahi Pak Jago bangsa
Cih, mbok pilih kula ngaturaken sampun wonten kelepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.